malah ngopo to, Pak? Mas, aku sing nyanyi lho, Lek. Mata sembilan pun, Pak. Pak kirang 300 di pas ka juta. Ngono kok nebi. Pak kirang 300. Lah, ngono lho, Pak. Cok, ngedum ben penak, Pak, ngono. Lek ngedum kersane penak. Lah. Mata sembilan pun, Bapak. Ya ya Allah, ka rezekimu, Cak. Kenek dikit tuku rokok iki kok. Sing penting jarang. Rusuh ngono kowe delok tak paten sita-sita. Jojot to. Wis tau nyekel dhek sak dita? Wis. Lah lak wis aja asak karo. Mangga sing urung tau iku berpengalaman. Ilang niku. Titip nang aku. Aduh. Mlebu ke lembah hitam. Amun. Jane lho, dhuwit anyar ki ambune ngene iki. Anyar-anyar bar mbok slompetne kono kan. Wah, ngene Mas. Delok tak cacat. Wah, jan. Ayo sarana permintaan apa Mas? Iki saka panjenenganipun Bapak Haji Damin ngersake jaran goyang. Damin iki pangkalan obat jenenge sapi. Wah, yuk. Damen. Damen kan? Hei! Wih damen, wih damen. Ini Pak Haji Damen. Lah iya Pak Haji Damen. Hei, Pak Haji Damen. Wih ngerti Pak. Lah iya, Damen kuli nama kali gak Damen. Ngapunten Pak Haji, ngapunten. Ngapunten Pak Haji, pulau keropok ya labinnya Pak Haji. Ya gak terus ada. Nggak Pak Haji, cili nyapa los gak nih. Kok bisa Pak Haji Damen? Damin. Aku dia mau yang gak kata-kata dong. Iya kata-kata. Jenenge Bapak Mugi. Aku bingung gak kata-kata. Iya Pak. Gak kata Bapak Mugi, Mugi malah ngono tuh Mas. Ya. Ya. Apa Bapak Damin mau nyuwun lagu nopo? Damin. Bapak Haji Damin. Bapak Haji Damin ya Mas Benang. Bapak Damin, Damin. Damin. Amin. Iki tuh kenduran ya kan? Ayo. Jaran goyang. Wah, Bapak Haji nyuwun jaran goyang. Bila kamu buatan mangku pura mawon lho Pak. Eh, Pak Haji yang mangku Pak Haji yang mangku pura toh kan? Lagunya mas. Gang Doli. Eh aku itu tali kotang. Apa mas? Jaran goyang. Jaran goyang. Terus ibu nyuwun sadar posisi. Waduh. Iki panitia yang nyuwun soko Mas Paijo. Bojoku bojone wong sia-sia menghadapi tamu. Karo nemen dadi lagu mus. Mau ya. Anu mau diropel mawon mas lagi. Cao ya. Ayo. Sinti mbak pinangkan Sinti. Jaran goyang gitu ya. Apa salah dan dosaku sayang, cinta suciku kau buang-buang. Ini jurus yang kan ku berikan, jaran goyang, jaran goyang. Balik nana, sing ini apa? Jaran goyang. Oh, temu suaranya temu. Temu. Layak suaranya mikir berbagi gara-gara gue tau. Kenapa? Malah ngopo tau Pak. Mas, aku sing nyanyi lho Lek. Mata sembilan pun Pak. Eh, wis tau kan? Wis tak kabeh to kan? 5 kan? 5 jelas wis tau nyekel dhuwit iki. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya ampun. 10. Pak kirang 300 di pas ka juta. Kok ngono kok nebi. Pak kirang 300. Lah, ngono lho, Pak. Cok, ngedum ben penak, Pak, ngono. Lek ngedum kersane penak. Lah. Matur sembah luwih Bapak, ya ya Allah, ka rezekimu, Cak. Kenek dikit tuku rokok iki kok, sing penting jarang. Umbel-umbel. Cacahnya dulu anda lihat, rusuh ngonok gue dulu tak paten sita-sita lho. Jojo toh, wis tau nyekel dia sak dita? Wis. Lah lah wis aja asal karo tau. Malah saya urung tau gue berpengalaman, ilang niku. Titip nang aku. Aduh. Mas kok kuih tau mas aku? Melebu ke lembah hitam. Amin. Si anyar loh, dua anyar yang bunyi gini. Anyar bar buat selompetnya kono kan? Wah, ini mas. Dila tapi tadi. Wah, jan. Ayo salah popo, tak. Saking Bapak Haji, niku asing nyanyi Niken Salindri. Mungkin lek wonten sing ngepek mugi-mugi. Apa? Yeah. Gak aku bangin. Duit 1 juta omong ngamong nyawa. Wes, diatur yeah. Matur nuwun sik kagem Pak Haji. Matur sembah nuwun Bapak Haji, mugi-mugi sehat selamat wilujeng, panjang yuswanipun. Rezeki kang kata barokah turah-turah ora lokane malah kebak. Terima kasih Bapak Haji. Kok ngarep apik kan? Terus. Kok mburi bangsong lho. Nah. Apik ya bodiku ki. Kesepur tuh. Jaran goyang ki. Teko refen RF ya. Jurusnya sangat ampun bagi kita percaya tanpa ajaran dokter tanpa harus muter cukup siji solusinya pergi ke mbak dukun saja langsung sahabat mbak saya putus cinta jika lo tidak berhasil pakai jurus yang kedua semar mesem namanya jalan goyang jodoh dengan nanti mami mau salah tetap ngomong salah ini aku apa gundul pakotol tapi lo malah apa lo ayo jalan goyang terus dipakai jalan goyang.